Wong. Aku wong Jawa, dheweke wong Inggris. Wong lanang. Joko kuwi jeneng wong lanang Jawa. Wong wadon. Sulastri kuwi jeneng wong wadon Jawa. Anak. Kancaku Hadi isih bujang, durung duwe anak. Keluarga. Saben taun aku mulih ketemu keluarga. Konco. Dheweke dudu pacar, ning kanca kentel. Umah. Dina Minggu sesuk aku ora lunga, ning omah wae. Kamar. Kamarku reget banget, arep tak resiki. Ruang. Kuliah gamelan ning ruang piro? Sekolah. Sekolahe apik banget, kaya hotel. Guru. Guru mulang murid. Murid. Murid sinau karo guru. Panganan. Aku ngeleh, apa kowe duwe panganan? Banyu. Aku ngelak, kowe duwe banyu. Duit. Aku kerja merga butuh duit. Gawean. Yen aku ora duwe gaweyan aku ora duwe duit. Mobil. Mobil rodane papat, sepeda mung loro. Dalan. Iki dalan menyang endi? Panggonan. Pasar kuwi panggonan wong adol karo tuku. Désa. Neng desa ora akeh duit, ning sante. Kutha. Neng kutha akeh duit, ning kesusu. Dina. Yen saiki dina Setu, sesuk dina apa? Minggu. Minggu ngarep kowe arep ngopo? Sasi. Aku ning Jawa wis 3 sasi. Taun. Aku arep manggon ning Jawa kanggo 2 taun. Wayah. Iki wis wayahe madang tur aku wis ngeleh. Perkara. Sing tenanan, iki perkara angel. Pitakon. Aku duwe pitakon, sapa pengin melu aku? Jawaban. Aku nyoba takon menyang kedutaan, ning ora ana jawaban. Ngombe. Mas Hadi menyang warung golek ngombe.